diaturke lelagon Banyuwangi kula nyuwun gerajakan Banyuwangi nggih. Nggih. Men dibawani. Saiki tak inconke Mbak Niken tak inconke karo Mas Yuda. Nggih. Eka tak inconke rombahe. Ayo kuwi. Ya Mbah. Karo. Ken, awakmu ya penak munggah derajat untuk bojo iki. Mau kan karo kene to. Heeh. Lah aku ki karo Otok Onggrok iki piye? Otok Onggrok. Pengalamanmu piye? Pengalamanku Selama sama dia. ya ngempet. Tak kira kowe mau guyang-guyu ki seneng lho, Ken. Ngapur ae. Ngempet bae mau. Ngempet tuh ya. Ora apa-apa kae ditelateni wae. Nggih. Ya ta, enak ya mung kuwi. Aku kan ora iso mempermak ya wajah kan dipermak ya wis angel ya. Lepis yo piye dipermak. Iki anu kok Ken rapi kok. Ora gur jarik tok sing diwiru, rai barang wirunan to. Wong piyai sugih mboten kados Pak Cipta. Nggih. Usahane teng pundi-pundi Pak Cipta niku saged sugih panjenengan lak mboten ngertos. Sebabe apa, Mas? Ngingu tuyul. Kok sik, kowe aja blawanan lho. Engko nek nganti iku viral, Nggih. iku malah ora apik dadine. Kula saged ngomong ngeten iki jelas nganggo watonan Watone apa? Pak Cipta itu ternyata bareng kula selidiki iso sugih, daleme iso hebat, ruangane iso bawira niku mergo ngingu tuyul. Apa ning buktine? Alah panjenengan angger liwat ning kok jalan raya angger mburi nek tulisane Gemplo Tirta, nggih niku tuyule Pak Cipta. Nggih. Wah. Ane ya anu nggih Mas. Piyai sing gemi, piyai setiti. Nggih. Ciri-cirine Pak Cipta kok iso sugih merga panjenengane Pak Cipta ki kulina sedekah. Kulina sedekah wong Pak Cipta niku nuwun sewu lho. Pak Cipta menika asli putra daerah mriki, Nggih. mapan wonten ing desa Keras mriki. Leres. Wong Keras niku wong paling sekti kok. Nggih. Minum. Kok iso? Minume minuman keras. Nggih. Aduse air keras. Nggih. Lah piye wong desane ya keras. Ning mriki ya pekerja tenan, pekerja keras. Mula mriki wong sukses kabeh. Sukses kabeh. Mula lak tak dongake ya Mas Yuda. Nggih. Para pamirsa sing bengi iki mirsani muga-muga taun ngarep dadi penanggap genti. Allahumma Amin. Wah, panjenengan pun tahun boten sah ngentosi tahun ngarep. pripun? Sasi songo pun ditimbali mriki teng daleme Pak Carek kok. Oh, anu November. November Tanggal 1 November mengke Panjenengan- sowan ten ngene Pak Cari. Nggih, panjenengan kalih Mbak Niken nggih. Nggih. Pangapunten Pak Carek tanggal setunggal kula mboten saged nderekne. Loh, barengi to? Mboten jane. Lah piye kok ora iso nderekke? Ora nderekne pripun wong mboten ditanggap kok kula. Ya, Tak semoni ben ditanggap. dadi pelawak teladan, ora Teladan. ditanggap ya mara. Lah nek panjenengan lan kula teng daleme Pak Cipta niku alah rencanae ditanggap sak modare kok Mas. Amin, Pokok amin, Pak amin. Cipta kagungan kersa mbuh mantu netakne wayahe netakne putune mesti panjenengan lan kula niku hukume wajib umpama ora nimbali awake dhewe jelas dosa Mas. Jelas rugi nek ora nimbali awake dhewe. Rugi. Ya sing rugi sinten? Ya awake dhewe ora ditimbali kok. Ning omah ngopo kok. Wah, alhamdulillah. Nggih, Mboten nggih. piyambak Mas kula. Oh, ning kula seneng nek panjenengan ki ambak mawon kok. Lho. Dadi ora usah kokean kanca. Awake dhewe omong-omongan niku penak dimirengke. Ya ora? Nggih, malah kabareng ngoten. Nek melu usul to blekok moncrot ya meneng ae wis ndase kaya ciduk dawet. Ora usul blas iki lho kok iki sewang ning daleme Pak Cipta. Ya, terus kon apa? Kok iso terus kono apa ya minimal kan awakmu ra ketang klungsu-klungsu meludu to. Apa nek bandare? Kok Apa nuju? aku wis muni to. Penak awake dhewe wong loro. Alah. Wong awake dhewe omongane iso saged Lah iya penak kaya ngene kok. iso lesung jumenglung bal-imbalan bareng Leres. karo blekok moncrot iki kok iso. Ora sampe moncrot ya. Lah nyapa? Ya mung cemet ngono tok. Rumangsaku sowan gone Pak Cipta. Ya. Iki dalam rangka netepi darmaning sepuh Molokramakne ingkang putra panjenengane Mas Doni ngasta wonten ing kepolisian Mas. Oh nggih, nggih. Lah nganti ingkang garwa ingkang mijil saking Banyuwangi panjenenganipun Mbak
Mbak Angesti Bening Wangi. Angesti Bening Wangi, kedawan jenenge. Lah pripun? Mbak Angesti Bening Wangi nek cara aku tak singkat parfum ngoten Oh iya, nggih. Bening tur ya Bening wangi. parfum. Derek ndedonga mugi-mugi anggenipun mangun sama jaring bebrayan agung tansah pinaringan berkah rahayuning Gusti satemah dados keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah Allahumma Amin. kanthi donganipun barokallahu laka wa baraka alaika wa jamaah bainakum fil khair kagem temanten mugi-mugi sarimbit kaken-kaken ninen-ninen Allahumma Amin. lah ngene kan cetha to ngene iki kan ya cetha lah kowe ya ndonga paling ora Ndongakno kaya basa Arab kaya awakmu ya. ya iya Jawa ya oleh Arab ya oleh wong ndonga iki Gusti iki maha pirsa nggih Leres. lah nek ora iso basa Arab basa Jawa ya oleh Ya ben kaya awakmu ya basa Arab. ya ben ora kalah pamer to minimal ya tokne to tunjukkan kabisanmu Ya. Bismillahirrahmanirrahim. ndonga kanggo temanten Heeh. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. engko tak bacok lho kowe engko tak tapuk lambemu lho kene iki godange para alim ulama kedunge para kiai santri lho ndongamu kok lho piye Basa Arab kok ben kaya awakmu. piye ndongamu Bismillahirrahmanirrahim. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. celuk cah kocluk kuwi donga tidur Lah nek manten nek randang tidur kapan metengi? Ya bener ya bener. Bener. kok iso ngono ndongakno manten ki minimal awake dhewe ra ketang tutur-tutur melu sembur Kula wae nyembur. lho tegese ki nuturi manten kaya bengi iki Pak Cipto nuwun sewu nggih Mas nggih Nggih. netepi darmaning sepuh niku tinggalane para leluhur tradisi utawa naliri nalar ingkang sampun diuri-uri dipun leksanakaken panjenenganipun Pak Cipto piyayi hebat menika termasuk nandur kabecikan nandur keapian Leres nandur kabecikan iku bakal dieling-eling selawase urip. mbah-mbah nate dawuh sok sapa sing nandur ki mesti bakal ngunduh Leres. sing utang bakal nyaur sing Gawe gawe bakal mesti bakal nganggo menika pun dicakne wis digoceki dicekel panjenenganipun Pak Cipto katitik dalu punika hebat luar biasa Tamune Banyu Mili wiwit Banyu awan Mili. nganti saiki. ya tondal Ya yae. kok iya yae iki Wong lho awan aku ra rene kok. lho tegese falsafahku tembungku Oh, iki lho. tembungmu mau piye? iya wong ki nandur kabecikan ana tetembungan wong nandur ki bakal ngunduh wong utang bakal nyaur wong gawe mesti nganggo ki kudu digoceki Mas Ya ora mesti omonganmu kuwi ora kena dienggo patokan kok. Lah kok iso? kok ngentahi ki lho Lah omonganmu wong nandur bakal ngunduh. lho wong nandur ki mesti bakal ngunduh Ora mesti. kok iso Lah nek dipangan wereng, lah nek diterak banjir apa ngunduh? Bose, iki ya ora perkara diterak banjir lan orane. Ning iki dijikuk apike wae ngono lho. Mudeng ora? tegese ki nek wong utang ki mesti bakal nyaur Alah kanca kowe utang kok malah minggat. Ora nyaur. nek gawe mesti nganggo Alah wong duduk kubur kae ra mungkin tinggoni dhewe. Tuman wong duduk kubur tinggoni dhewe. Malah sing ranggae teko-teko karek mlumah. wah Ya. wes Wong ki nek potongane kaya boto mentah ya ngono kuwi. Pikirane ya mentah. marai nggih nuwun sewu nek Mas Mondol niku benten kalian panjenengan lan kula Mas Lah pripun to? nek panjenengan lan kula nek sarandene badan cara ageman kan nggih ketok pantes Nggih. busana ketok besus Leres. Mas Mondol niku menungso mboten jangkep nggih nuwun sewu nggih Nggih. nuwun sewu nggih lho panjenengan persen lho nggih ta Nggih. wong sirah kok kaya lato-lato jajal kowe iki jejer karo Pak Cip lu kaya wong kembar malah wong kok iso Kaya wong kembar iki to. wong tegese nek menungso jangkep nggih Mas Bayu nggih Pripun cirine? sarandene badan saka pucuking rambut nganti pucuking jempol ki jangkep mesti ana rambut ki tegese ngeram barang sing lembut bathuk ngembat barang sing gumathuk mata ki ngemot barang sing nyata mulane gunane mata ki kanggo nyawang kahanan sing apik gunane mata kanggo nyawang Enek moto sing ora kena nggo nyawang. mata apa Moto udun. Kenek motone ora kena nggo nyawang. wis ya ampun Wis men jeleknya ngger dijak omongan kok mesti Jelek. gliware kadoan. lah udun enek motone ora kena nggo nyawang sebab udun lak gak ana kupinge nggih ta
coba anggere ana kupinge mesti kena nggo ngrungokne barang sing apik mergo gunane kuping kanggo ngrungokne. Apa wae sing ana kupinge mesti iso dienggo ngrungokke. Lah betul. Niku mesti munan. Mesti no. Lho, Panji wajan kae nek kupinge ora kena nggo ngrungokno. Jajal celukan meneng ae. Kok apa-apa dipesthekno ae. Balan kowe ketoke. Ingah-ingih kok musuh aku. Nggih Pak, nggih Pak. Sabar Ndol, sabar. Nuwun sewu nggih Mas Mondol. Sebabe apa kok wajan Panci ana kupinge diceluk meneng ae sebab Panci kae ora duwe lambe. Njajal anggere nek lambene mesti iso ngendika, mesti iso ngomong mergo ana lambene. Nenek lambene mesti somong. Iso omong. Ora mesti, Mas. Kok iso? Sumur ke lambene ombo. Kayak kaya ora omong. Oh. Sumur kae lambene apa? Ning ora iso omong. Ora iso omong. Mergo ora duwe untu. Lah, mergo ora duwe untu. Mergo dhek ora duwe untu dadi iso omong. Angger ora duwe untu mesti ra iso omong. Coba anggere nek untune mesti iso omong. Anggere nek untune somong. Iso. Nggih, Mas. Iya no, genah no. Apa ae anggere nek untune somong? Iya. Ora mesti, Mas. Graji kae wit pucuk teko bongkot kae untu tok. Kok ya ora iso omong. Ingah-ingih. Iya ya. Elok jatuh harga diri iso jatuh. Elok tenan, elok tenan. Wis. Awake dhewe iki wong ngawi. Iya. Aja kalah karo wong manca. Wong manca wong endi? Manca negara. Manca wong endi? Oh padha-padha Indonesiane kok manca. Mancane nek aku ning luar negeri ngono kok. Ah, manca Tegese wong desa. Jaban Rangka. Jaban, Rangka. iya. Dek kan wong Oslo. Solo, Oslo. Kok Oslo? Graji kae ana untune. Ah. Saka pucuk tekan bongkot Bongkot. untu tok kok meneng ae. Kok meneng ae ra iso omong. Lah sebab graji kae gak duwe sikil. Coba njajal nek duwe sikil mesti iso mlaku, mesti iso mlayu. Apa wae angger duwe sikil mesti iso mlaku. Sing dilungguhi tamu kae apa, Mas? Kursi Kursi kae sikile pira? 4. Kok ya ora mlayu dilungguhi kok meneng ae ora ngalih. Oh, sikile 4 mongko. Dilungguhi wong kok ora ngalih, malah ngenggon ae. Aku ndek esuk nge-MC ning kene ketok pinter lho Mas. Bengi iki petuk kowe malah goblok to aku. Wong loro lho padha gobloke. Ya, Jare lak tenan. Bae pinter tenan ya. pinter tenan. Edan. Lah nuwun sewu, kursi enek sikile kok meneng ae kok mlaku, gak kok mlaku ngene to Ora Mas. mlaku. Sebab kursi kae ngono benda mati. Apa wae enek anggere nek kursine benda mati, gak iso mlaku Mas wong benda mati. Nek benda mati ora iso mlaku. Ora iso. Kowe roh sepeda motor, roh mobil. Kayak benda mati kok benda urip. Benda oh iya. Kayak kok melayune malah banter, uberen nek nyandakno. Mergo kae enek mesine. Lah, ya ra. ah. Ngerti ra? Apa nek nganggo mesin mesti iso Melayu. mlayu. Apa ae nek nganggo mesin? Iso mlayu. Mesin jahit kae ya nek mesine kok yo meneng ae ngenggon ae. Kok ya ora mlayu. Oh iya ya. Ingah-ingih ping 3. Oh iya ya. Mesin jahit kae nek Nggih, nggih, mesine nggih. kok Iya, ya Pak. ngenggon ae ora mlayu. Iya bener Mas itu. Wah hebat. Lah itu. nuwun sewu Mas, sampean tetep kulai wangi. Mesin jahit ana mesine kok gak mlayu. Sebab mesin jahit kan dipancal Mas. Apa wae angger dipancal mesti munyer. Nah, apa wae nek dipancal mesti munyer. Lah ora mesti, Mas. Kok iso? Bojoku ndek tak pancal ora muter malah minggat. Bojomu ndek iki Ndek tak pancal ora muter malah minggat. Minggat bojomu? Minggat. Alhamdulillah tegese bojomu sadar. heeh, mergo duwe bojo blek kok moncrot. Ya minggat ning 2 menit terus balik nah. Ora minggat Oh. piye wong bojomu mesine ya wis bosok ae. Mas Yuda. Nggih. Karo Mas Odol ora sah. Mas, sampean pinter. Niki peparinge Rama Ibu niku jenang piring petang abang. Mas lho sing anu lho. Dislameti kali Rama Ibune jenang piring petang abang. Jenang abang petang piring. Lah nggih niki lho, kok iso ngelokne odol. Niki ngoten jenenge Mas Trondol. Ya Mas ya. Oh, wong loro iki nah ketok bentone tenan kok. Heeh, sing kono odol, Kono odol, kene trondol. lah sing bener sapa? Sing bener dobol. Wong kok cengengesan rumangsaku kok iso. Ora sah nesu, ora sah padu. Nah. Dandan iki ujube seneng-seneng merga Seneng-seneng. kagungan kersa ngunduh mantu. Ya Mas Mondol ben ora ketok sepi tak goleke jodoh. Mbok menawa iki dadi calon jodoh panjenengan ya Mas.
Tenane. Tenan. Oh, gek meng anu arep ngibur aku tok. Ora. Nduk niken rene ya, nduk niken. Mbok menawa iki dadi jodohmu lho, Mas, sapa ngerti. Wah, iki. Sapa ngerti nggih. Alah, pi paling niken anake sungkono paling. Aja ngawur. Niken iki. Ayo kene. Mentaram. Terus. Ayo. Ae ao ngetan bali ulang ono lho tuk. Selamat malam Cahayu. Selamat malam Mas Bayu. Nggih, sehat ta, Nduk? Alhamdulillah pangestune panjenengan kula sehat selamat wilujeng Kang Mas. Sehat berkah rezekine Banyu Mili. Amin. Nggih ta, suarane tetep utuh. Nggih. Asmane tetep ngambar arum. Amin. Nah, tetep dadi apa kuwi contoh penyanyi-penyanyi sak adik-adik panjenengan. Nggih. Panjenengan ora mung nyanyi wae, ning ya iso sesindenan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih. Syukur iso ketemu nang kene Cahayu. Nggih, kita tuh udah beberapa kali ketemu ya Mas ya. Nggih, alhamdulillah. Alhamdulillah kita selalu bertemu ya Mas ya. Amin. Iya. Mula sing jenenge jodoh kuwi ora kena kinaya ngapa. Jodoh ora bab perkara bebojoan wae, nggih ta. Ketemu karo ibu-ibu abdi panjenengan berarti jodoh karo kanca-kanca waranggana, nggih ta. Laras. Ketemu karo Mas Yuda sing bagus, tegese dadi jojone Mas Lho Mbak Yuda. Niken. Minggira to ndasmu ndeleh ndas kok iso Mata. pilu jengdalu. Pripun kabaripun sehat Alhamdulillah aku nggih? sehat. Kula niku nuwun sewu dangu, mboten kepanggih panjenengan tapi sakniki panjenengan pun benten kalian biasa. Iya, aku tuh sekarang udah perawatan Om Yudo. Oh, ngaten Iya, nggih. jadi agak cantik gitu, agak putih gitu Om Yudo. Glowing. Oh. Wajahnya bersinar. Iya Om Yudo gimana kabarnya? Kabar saya baik. Iya. Alhamdulillah. Sampean kesini tadi jam berapa? Aku tadi pokoknya sampai sini sekitar jam 8. Jam Iya. Aku jam setengah 7. Jam 7. Iya. Aku tadi perjalanan dari Kediri jam 5. Aduh, kok apa? Kalau Matane. Tok apake kuwi? Kok iso nesu ki lho wong sing kliru ki kowe lho kok iso. itu namanya pelecehan. Pelecehan kowe. Wong enek wong lagi wawan pangandikan mergo suwe ra ketemu kok ndeleh ndas kok malah ning gone. Nggon ngono kuwi. Lah wong kowe iki lho ya sing ra umum ya kowe iki wong loro. Ya Kok sampean iso? kudune lek iso minggir ning kene apa minggir ning kono. Wong ngerti ket mau aku ya nang kene. Kenalan Ya iki- sabar, jenenge wong ki arep tetep mangan ngene iki temu kangen ki sabar. Enek waya dhewe-dhewe mau pertama karo Mas Bayu saiki karo Om Karo Yudo. aku. Ngono kuwi kudune sabar. Waplok ngono lho bocah. Lah tapi Ora terus malah ning gone mburiku. Masa ya aku nyapa karo Om Yudo masa arep ngene-ngene ya ora Ya, pantes. paling ora ki Sing kan- pantes ki malah ngene. Lah, Iki ngono. jenenge sopan Sopan santun. santun. Adab itu harus dipakai gini. ngono ki nek nggurine ki ora enek uang Lah oleh. sampean ya ngono. salah sampean nyapa ning mburiku kudune sampean iso rono. Mburi. Iso ning tengah-tengah penonton. Ana dagelan ora dijak omong kok ning panggung, tegese dagelan ora duwe isin. Dagelan rai gedhek. Gedek. Sapa? Kowe. Aku. Iya. Pancen iya. Pancen iya. Wong ora duwe isin kok sombong iki lho. Lah nek aku lama sudah kenal dengan Mbak Niken, Mas Bayu pun dangu kenal karo Niken. Lah kowe iki lho sapa? Mas Kowe iki lho Bayu sapa? ki masku dhewe. Nah. Om Yuda ki omku Om dhewe. aku ki. Kabeh ki sedulur. Lah sampean ki lho sapa kok wani-wanine kaya ngono ning aku? Lho, aku ya om. Om apa? Omplung. Ambune Oh ya batu. aku dianggap om, kabeh dianggap om, mbok ya aku anggepen to. Sampean iki aku tuh bisa nganggep om itu kalau dia itu mempunyai uang yang banyak. Lah. Terus ambune sing wangi kaya Om Yuda resik ngene iki. Ambumu ambu gak enak lho. Lah iki lho jejer karo Niken, delon Ambune. jejer karo Niken. Lho, delon Niken kaya dirembet uler lho, delon.
ambune bathek gak Lah iya, kowe iki piye to? Kowe iki pengen gawe rai iki lho ya ngengkel lho iki. Rai sing sijine rong garing, Lah kodanan iki jare Om Yuda ki gandengane ganteng. Ganteng. Lah kok ngisin-ngisini ngene? Iki jane ke omah yo ganteng Mbak Niken. Ganteng aku. Sarene iki mang budal rene gak numpak mobil, numpak pickup. Lah terus Manggoke ning guri kanginan Mas. ora ini kanginan dadi mawut. Mawut, raine terus mingkup ngoten niku. Dadi rai kuwi kaya payung. Iso mingkup Oh, barang. no. Adoh men to ning ibaratnya kok adoh men ayo. Mbak Ya. Niken Iya. menghaturkan apa kepada mempelai berdua? Oh, buat Nggih. mempelai berdua namanya Ndongake apa? Mbak Parfum mau ya. Heeh. Nggih. Mbak Parfum karo Mas Oh, Sopo. Mbak Mas Parfum. Doni, Mbak Angesti Bening Wangi. Bening wangi ya Mbak Parfum. Mbak Bening. Nggih, Mbak Wangi. Bening karo Mas Doni. Karo Mas Doni semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga langgeng. Amin. Amin. Semoga berbahagia selalu sampai akhir hatinya mautnya memisahkan. Amin. Moga-moga dan cepet dikei momongan. Amin. Wis yang Oh. penting berbahagia selalu. Mesti mandi sing ndongake wong isih suci lahir batin. Lahir batin. Mas Yuda ndongake genah mesti mandi wong kulino ngaji kok. Betul. Ah, iya. Alah, apa Aku percaya nek Niken iki jek suci. apa suci? Lho, susune sak panci. Kok tapoke. Eh, Ngene iki lho. labe. Eh. Labe ku ra clohak-clohok nek muni. Apa? Wis sami Eh. karo aku. Nah, Hah? syukur. Ket dek mau ning gone mburiku, terus mari ngono saiki ngelane susuku sak panci maksudnya piye? Apa to Ken ngene iki wanimu karo cah cilik. Jan iso. Masamu Aja aku macem-macem ora. kowe karo pendekar anyaran. Kok iso Pendekar demam berdarah to. Ayo. wong kok iso. Mbak Niken ben ora gelo atine to, Mas Mondol. Saiki sampean gandrung Niken ditembang. Dirungrung. Dirungrung. Kan iki seneng. Etok-etok sampean makili Mas Doni. Ya. Lah kok mau piye to? Ma, aku wis yakin iki suarane balik. Lho. Wong aja sok nyepelekke. Wong aja didelok raine, ya ta? Arep raine iki kaya bokong dicet. Ning kuwi suarane, wah, iki dape-dape. Niki nyolong ketek Mbak niki. Saya nyolong marmut barang. Nyolong kirik petek. barang. Mula ayo saiki Mas Mondo Jajal. makili Mas Doni Sidoasih. Rung-rungan ya, Cal. Mbak Niken makili Mbak Ngesti atau Mbak Bening. Oh, Ya. tok maneh kula dadi Mbak Bening. Heeh, Iki dadi Mas Doni. Ya. Mas Doni, Mas Mas Doni Doni. sing lara tipes ngono lho. Ya ora. Tapi yo aja situasi lah. Lah apa? Lah Lah, apa? apa? Gak Isane situasi. apa? Ganti selendro eh. Oh, ya. Gandrung niku kan. Gadrung selindro. Karo Mbak Niken. Nek situasi kan pelok. Iya. Wah iya. Wah hafal saiki iso wis hafal laras bareng saiki. Wong yo. Ayo selindro ki apa tembange? Lho. Ana ki podang kuning. Nah, Ana terus? sriuning. Nah. Terus lho. Ape ana apa jula-juli Ya. lho. Ya. Oh, iya. Terus Nah, Rika arep Modelnya nyanyi ngetes apa? modelnya. ora, lah ya terus nyanyi apa sing nggo gandrung ki lho apa? Iya, Apa masa sih? ya arep nyanyi Kowe arep podang sai- kuning. Sainem apa bangkur? Sinom kok sainem. Apa jajal kali? Apa? Sriuning dibawani wae. Oh ya. Srihuning dibawani. Ya. Sing dadi Srihuning nduk Niken. Oke, kowe dadi Wiratmaya. pembantu Oh, anu to Sriuning. Prahmen Wiratmaya Sriuning. Oh, arep nganggo pramen. Dek anu, Oh. kersane kula siarne Oh riyen. iya. Tuduk. Rodok tok. Kebiar kebiur. Wong adus. Terus suwe kebiar. Wong adus. Kalau kaya MC kalau. Gebyar. Biar Kembang api mau gebyar-gebyar. Biar kebiar. Nuwun sagung para tamu kakung Sumauna Putri Wilujeng Dalu. Wilujeng pepanggihan kalian seni tutur tradisional ketoprak abdi laras budaya Irama. Sangat dikelenggan dalu mangke keparang hamba parlampan kanthi ira-iran Sriuning Mustika Tuban. Dene para paraga ingkang hangayahi jejiban ing kelenggan dalu mangke Dyah Ayu Rara Sriuning dalu mangke kaasta dening Mbak Niken Salindri. Raden Wiratmaya dalu mangke Srihuning sinten? Mbak Niken Salindri. Baleni. Nggih.
Diah Ayu Sriuning dalu mangke katindakaken dening Mbak Niken Salin. Tepuk tangan untuk Mbak Niken Salintri. Raden Wiratmaya. Sriuning sinten Pak Suradra? Mbak Niken Salintri. Oh, sing mungkin mboten pireng baleni di. Sriuning dalu mangke katindakaken dening Mbak Niken Salintri. Tepuk tangan, tepuk tangan. Penontonnya budek kabeh. Mau diomongin ini kan Salintri aja takon ae. Lah ekse lho. Wiratmaya. Nah, Dalu mangke katindakaken dening kula piyambak Cak Yudha. Kowe lancang ngono kowe iki lancang ya kaya kowe. Aku sok apan. Yo sik to. Adipati Sira lawe. Nah iki lho. Dalu mangke katindakaken dening Ki Prastyo Bayu Aji. Ayo Mas Bayu ngatet kayak ngene-ngene Mas. Kowe ya melu. Kowe ya melu. melu kok aku iki. Anggota. Produser kok iki. Danane ngepres masuk melu. Dene Mas Mondol dalu mangke kadapuk dados ula. Ula nyembur ndasmu. Mas Mondol dalu mangke kadapuk dados Raden Wiratmaya sagung para tamu. Kados pundi babaring cariyos ing kelenggan dalu mangke wasana wilujeng amirsani ngantos purna ing adicara nuwun nuwun tok nuwun tok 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 tok. Ah, niki totoke Sriuning sakjeroning taman. Nggih. Taman apa? Taman Makam Pahlawan. Arek mendem mbokmu kowe. Taman Keputren ki lho. Yo, Sriuning ki ngudarasa. Sampeyan mengke ngeten, Ki Mbak. arek udo yo. Ah, Ah, ngudarasa. Ngudarasa kuwi sambat karo awake dhewe kok udo piye to. Kowe nang kono sik lho, kowe nang rombongan iki Sriuning ngene. Saka rumangsaku ana ing Kadipaten Tuban iki ora ana priya sing paling bagus kejaba Kakang Wiratmaya. Mlaku rene, Mbak. Oh, tadi ora blokingnya ora ning tempat lain. Menguasai panggung. Menguasai panggung. Nanging Heeh. apa bisa ya aku sesandingan karo Kakang Wiratmaya? Terus kowe Wir, wis saka kono lho Wir. Wir sapa lho? Wiratmaya lho, tak singkat Wir ngono. Wiratmaya rol celuk wir. Ben maksudnya singkat lho. Terus wis saka kono krungu langsung ngene Wir. Aku piye? Bisa ya Yi, terus dak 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 ngono. Oh, ya iki. Paham ta? Ya. Wis latihan ora gelem teko, wancine pentas malah latihan. Meng ngono tok ta? Ngono kuwi tok. Ya. Bisa ya Yi. Bisa ya. Ah, ngono, ayo. Pang. Ayo. Mangga, Mangga. Saka rumang. Ngeten, Mbak. saka rumangsak. Bisa ya iki. Tak yacak das. Kurang apa-apa sih saka kok. Urung wayahe metu barang kok. Iki Esuk kapan? Esuk kapan? Ngenteni iki lho. Goblok kenapa? Lah ngapane ming kuwi aku selak lali kok. Kaya ngono kedoprake kon payu kaya. Ayo. Saka rumangsaku. Terus piye nek kamu? Ing Kadipaten Tuban iki Rana priya sing paling tak tresnani kejaba Kakang Wiratmaya. Nanging apa bisa aku sesandingan kalian Kang Mas Wiratmaya? Wir, wayahmu lho. Ya, grek. Wir. Wayahe metu. Nduk. Kurang banter, Pak. Kurang banter. Sik ya sabar pemaine lanang rada budhek saiki. Apa bisa aku sesandingan kalian Kang Mas Wiratmaya? Wir. Woi, wayahmu lho. Wir. Wayahmu lho. Wayahmu metu. Wis peng pindho lho. Bisu ya. Telat. Bisa kok bisu. Bisa. Wis telat kleru. Bisa ya iki. Tudak tak. Oh ya. Apa bisa sesandingan ya baleni? Apa bisa aku sesandingan kalian Kang Mas Wiratmaya? Bisa ya iki. Tok. Alah. Mas, Dadi apa iki to? ngerti toprak ora? Wiratmaya ki rol alus iso kaya sabrangan. Rol bagus. Lho. Seneng guyur Rol arek. guyune ditata paling ora. Wel ping 3 wae. Ketok wibawa. Ngono lho.
Yayi Sri Uning. Guyu sik. Guyu Metu iki guyu sik. Guyu. Ya ora usah diitungi to, Nyuk. Kuwi rak mau dienggo gampangke sing anu to ya. Lah kok lali kebatut kon balik ngene. Wah, nek ya mboten sak diitung apa nek ketoprak guyu diitung. Ketok nek disetel biasa lho. Sing natural acting. Penonton kok cerewet. Kok kari nonton ya lho kok. Aku bayar lho, Nyuk. Penonton itu tuku karcis lho. Nek ra tak tukoni ketoprake mangan apa? Lah, Anggaran mepet ke melu. Ayo, baleni metu guyu. Tuh. Ayo. Yayi Sri Uning. Guyu sik. Ngono kuwi lho brang lali lho bocah omongane. Ayo guyu. Iya ta. Guyune Guyu rol mau lho, guyu kaya rol kok. Gitu. Ngono. Jajan. Ya wis. Yayi Sri Uning. Enak. Aku tresno marang sliramu Yayi. Iya. Mula kuwi ora usah kuwatir karo pun Kakang Yayi. Apa kowe gelem tak Alah. Dirungrom. iki langsung Heeh. Aku dadi penonton tak balang sepatu. bayar 500 sik kok ya cerewet. Kancane 1000 bayar mangan brosot sisan. Ayo. Yayi. Mora gaget caketan ora pun Kakang Yayi. Sakmenika kita dereng sah Kang Mas. Ampun nyekel-nyekel tangan kula Kang Mas. Ingahingi. Rol bagus kok ingahingi. Rol bagus kok ingahingi. Lesire rung sah. Yo mesti demek iki aja cedak-cedak ngono ae. Wong lagi kasmaran ki ya ora apa-apa Yayi. Urung usah mung demek tangan tok ora nek meteng. Wah. Dirungrung. Ya. Yayi. Sejatine kula niku tresno kalian panjenengan Kang Mas. Kaya mangkono. Ning napa saged kula niku sesandingan kalian panjenengan. Aja kutawir Yayi. Aja kuwatir. Kok tawir. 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 Ketoprake pekok. Kene Yayi. Siramu ora perlu wedu. Ora perlu wedi. Perliwedu. Aku iki anggere jejer kene mesti anu lho. Grogi. Kami sosolen. Lah kulinone jejer cempe kok ayo. Ayo. Yayi, mara gaget caketan marang Kakang ya. Siramu bakal tak gandring ana ing papan. Gandrung. Gandring. Gandring yo madro digandring. Dik rung anu lho. Gandrung. Dindingane. Tak gandrung. Wes. Oh wis ta. Yu. Ayo. Nadia. Memanismu. Edan. Ketoprak edan. Maju do. Ketoprak edan. Mondol edan. Wis mari. Wis mari kok. Wis nggone dokter Kardimin terus mari. Dawa gone dokter Kardimin. Ayo. Memanismu. Arep marai. Boten, Pak. Boten, Pak. Lancang. Boten, Penonton Pak. kok marai. Ayo. Memanismu kang jiwat. Alah. Kok tadi jula-juli lho. Juli lho kok iso. Lah piye? Memanismu hangu. Arep marai kaya kae. Ora iso. Ora. Ya wes rasa Om Yuda menang. Mas Mas Bayu menang. Wis. Memanismu kang jiwat. Kaya ngopo swaraku Yayi? Wirat Moyo kok gundul nganggo iki kok gen bagus. Oh nggih. Damel ira-iraan. Lah iya lho. Kok Wirat Moyo. Wirat Moyo gundul apa ya enak. Lah iya. Ora. Sing Ratake mundur. Lah kira dik ngeten nggih. Mundur. Jan. agawe runciting kalih Kalih arep marai ora
Niku anu to, Mas Ido. Wiratmaya sing gembira. Sik to. Kuwi ketoke mengganggu ira-irane. Heeh. Anu to gen pas diganjel iki mburine. Oke, nggih, ben Ketoke gede. gede ndasmu gede. Nah. Lah. Lah, sae. Ya anu Wiratmaya Wiratmaya sing gembira karo mesem guyuk karo brebes kaya wong nangis sedih ngoten iki, Mas. Wong gandrung iki kudune wajah iki sing seneng, kok iso nangis. Heeh, nyapa. Lah iya. Ra nangis piye? Nyapa? Panas. Apa sing panas? Langkonku panas. Kok iso lho? Wah, omahmu yo ora. Kok iso lho? Ki mung kok malah teko kono lho njupuk ya apa? Jumbo kok iso. Enek apane? Enek apane? Jajal ta dideloki. Aduh, Ngapa? Nyapa? digawe fresker. Jare sitahe masuk angin. Ora apa-apa, jarene masuk. Jare sitahe masuk angin. Silahmu lho ben gak masuk angin, utekmu ben encer. Aku wis ra duwe utek. Mas Anto mbujeng. Ayo coba baleni sing serius. Memanismu. Ah ngono. Kok bolak-balik marahi ya. Mboten Pak. Ayo. Aku iki lho wis iso. Iya. Apa ndak dadi warai. Kaya pinter-pinter dhewe. Nggih. Ya. Lara. Alah. Kowe iki lho lara apa? Kencing manis. Wong rara kok iso lara lho. Rara. Ngono. Biar marahi. Ya. Ngapa? Ya ora apa-apa. Salah diwarai ra gelem. Rara apa? Ki arep ngapa mijeti aku? Arep nguyuh. Piye? Lah wong kene wis persiapan ngene dadak tekan arep ngopo? Kan ra ngerti jenenge Sri Uning ki masih polos. Oh, aja manja ya sing lanang sing Kowe iki ngandani. sing sabar, ora ya Ngono. jrone jek polos kok. Tak pangku Yayi. Ora omong. Oh iya. Kang Wis posisine ngerti. Kuat lah. dan sikile kaya pipa. Ya Dan Rara apa kang sinadya. Ya gini kira. Apa? Wong paling rugi sak ngalam donya ki ya Pak Cip. Lah kok iso Pak Cip rugi manggap lho. Lho, wong bayari larang-larang ora iso mangku. Ah. Ora rugi. Larang lho. Ngene iki undang ngene iki lho, larang. Ngene iki 75 ya. ngawur ae. Wis ben Ken, wis ben ra apa. Ben ra apa-apa. Ben go kenang-kenangan. Kok menawa mung karek iki iso ning mangku ya ta? Oh nggih. Menawa terakhir. Omongane. Lah sesuk apa mangku? Wong sesuk ra petuk. Heeh. Oh Tapi iya. kok boyak ya Mas? Iya. Kayak Gembang kok. kayak numpak opo ngono lho. Sabar. Tenang wong lanang ya Mas Mendel ya. Cok wong lanang e. Wong lanang e. Wong lanang e. Yo. Sri Uning kan apa selerane kan sing kuat-kuat. Iya. Aku ya kuat. Yo. Aja ambruk. Mah. Alah. Ngono kok jare kuat iki lho. Ngono kok jare kuat. Wiratmaya iki ora sak-sake ngono kuwi lho. Lho, ngene iki sik. Sing Polos. Lho, aku iki kuat wong lanang e, mangku wong Lah kok wedok. tiba ngantinan. Lho, wong nek sing dipangku ki anteng meneng no wong lanang ya kuat. Lah iki dipangku. Dadi pangku ngene. Sapa sing ngono? Sing ngono sapa? Wong sing Kono sing dipangku. ngumpet sikilmu kencing manis mau. kowe ngono buyutan lho. Pancen iya Lara ya monyet. Yo. lara mengso dilubar niku ya penak. Yo, tutuke sik. Ora ero. Yo. Ndang, dirapoke. Yo. Umpama Yo, tutuke kan. mundutan Siraya tremos lho. Nani ro. rukmi lo mampan. Tamtu. Hah? Tartamtu. Oh tertentu ya. Larang-larang yo. Kliru.
Wis, Apa ya wis apa Ken, ora ngalau Ken Apa? ben. Wis ge ditutuke leluhur Ben. kae ya. Dang. Bang leluhure kaya ngapa leluhur. Monggo leluhur. Sakit loh hatiku. Terima kasih pedanyangan. Ya. Aku leluhur. Dang. Siraya. Tartamtu tak tu Enak sarang. ruti Ibarat wong numpak tahu. perahu kok tahu. Praune momo tahu. Oh iya. Aha, yo. Yo. Nyek. Dah. Nyek. Perahu. Perahu lumampah tanpa welah. Piye suaraku? Ya api ya ya. Nenoe nano. Neoenan. Neng madyaning. Ning madyaning jala nindi. Nindi. Kok iso nindi? Nidi. Nindi kok nindi? Nidi. Lah nek renek wong kaya ditindhi. Ya. Ah, ayo. Ya le ya. Temah. Temak kunjing agawe Anginjang. anginjang ning pakun lingan. Yo, langgame Mbak Niken monggo siriuning sing beksa khusus Mas Yuda. Maka. Oke. Sing ora disebut ngalih. Kali apa? Ora disebut. Ayo, Mas Yuda sing joget. Siap. Sepet-sepet sawone tah Apa wi? dimpet-pet ra betah. Ya kowe nek kono duren cangkokan, Nyapa? leren rokokan. Apa wis diwehi? Urung ya sorry. Rung. Srening masih katuban lapat tresno. Lololing, lololing. Saboyan Gonggomino Mas Anggit. Monggo. Eo ao. marang Raden Wiratmaya ngawos prasaja nang kabandri sing tatan kraito kang Walang kekek, walang ikatku.
Puji sing joget. Mas Yuda sik, yo. Yo. Hey. Mas Yuda, yo. Jenggleng, yo. Mondol. Marang Raden Wiratoyo kampus prasot jalanter berhenti. Mas Yuda, yo. Mas Yuda, yo. Piye? Ngapa? Nyapa maksoi? Wah kok maksa iki ngapa ta? Piye kose? Ora. Kok malah kaya wong sekarat. Gendenge rene kok. Cah-cah lho men sak senti karo aku. Kok iso men? Sentimen, kok men sak senti piye to? Sentimen. Yo sentimen, Ding. Piye ngapa sentimen iki piye? Lah, kaya Yuda iki dijembengne mbok bareng. Jenggleng. Jenggleng. Coba sing joget ben iki kan ya. Ayo anu sak apa Sri Huning ya coba kan mang joget. Sri Huning. Mesti katuban. Nah, enak. Lapat He. apa ya? Oh, Nah, 100 itu jatah ya jenglengane. jatah 100. Oke. Terima kasih. Ya Mas Yuda, Mas Oke, Yuda. oke, Ayo, oke, ayo, oke. ayo. Gila. Sri Huning. Mesti katuban. Lapat resena. Sapa ya pati. 100 Mas Yuda. Nuwun Mas Bayu. Wah, Ayo kuwi. Aki. Aku. Ning mesti katuban. Eh. Resena. Sapa ya pati. Lah, telat. telat. Kesuwen. Telat. Pisankas Mas, pisankas. Tak pas-pas niki kok. Ya, Ya. Sriut ning mesti katuban. He. Kaya pati. Lah. Lah. Piye? Mas Yuda pisan Mas, Mas Yuda. Oke. Ayo. Sri Huning. Mesti katuban. Kaya pati. Ya, 100 kene. Nah, nggih. Pokoke pas 100. 100 pas. Ngono tok ya. Ya, dang pas ki ya dipaski itu. Ya, pas ki. Ya. Pas ki. Ya. Enak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pas Mas Imam. Imang pas, Imang pas. Ayo pas. Pas. Alhamdulillah. Iya pas entek dite ya kan wis pas. Eh, Dite wis entek pisan. Wis 300 dibuang 3 wis pas. kere. Ning ra pas. Yang penting kan pas. Marem atine. Marem nek pas ngono kuwi. Yo pas tapi yo satu renek. Mbak Niken, Nggih. niki manten nyuwun wewayangan. Oh, ya. Diaturke merga niki Mas Doni gitu. Mbak Agnes ini ku dadi wewayangane Mas Doni. Mung tansah ketok-ketoken kasulistiane. Baik. Nggih. Maka yo diaturke gen buka celuk sik Mbak Niken. Wewayangan dilanggamke. Monggo. Ya, Nduk. Monggo. Mama
tansah kelingan semutan saka ing pandulu indah kasrianmu sliramu jajan nang hatiku matur nuwun adik wedok niken men leren sik. Nggih. Lenggah mriku sik ora sado-ado. Ya, nggih. Ayo aku nyuwun tulung Mbak Ayu kene jumeneng kene. Monggo mentaram-mentaram turung. Yo yo ae aowe Mas Yuda, nggih. kula sak kanca matur nuwun awit niki dipun paringi ngampil pusaka gongso kaliyan ringgit. Nggih. Agemipun Bapak Raji, Pak Suraji. Pak Suraji piyaine lenggah wonten ngajeng. Nggih, kula wis bageke kalih kula. Nggih. Wah, kula jan kan napa gumun gamelan apik kaya ngene. Wah, saestu. Wayang hebat kaya ngene. Nggih. Hebat, hebat. Ah, wiwit awan wis kagem napa niku kelenengan. Uyon-uyon. Uyon. Nggih.
nyatane ya gamelan kopen tenan kok nggih. Saestu. Heeh. Yo Malik Slendro, Malik Slendro. Nggih ugi salam hormat dumateng Bapak Wakil Bupati Mas Santo nggih nunggani. Oh nggih. Ingkang Pak Prabu. putra nggih ngasta wonten dalang Mas Dio. Oh nggih Mas Dio. Nunggani Pak Pokoke Camat Wilujeng Dalu sayanipun. aja nganti kembo oleh sinau ten pedalangan nggih Mas. Nggih. Heeh. Iki ana sing ngresake anu Mas, podang kuning. Nggih. Kalau diaturke sik. Kala wau nggih wonten ingkang ngersakaken anu saking Mbah Lurah menika anu napa menika tembangipun Mbah Sukron Hasbunallah. Oh nggih iku diaturke. Nggih. Lurah kala wau. Yo podang kuning buka celuk Mbak Ayu. Siap, Monggo. siap. Yo. Esuk awane ngomah wis ora kasar. Kaluyuran aku golek isih kan saya. Mobeng-mobeng mideranggo golek ini ora kosong esuk nganti bagi. Gonggo Mino. Yo Mbak Ayu jogetana sik. Yo Mas Yuda. Gonggo Mino ayo. Terima kasih, matur nuwun. Matur nuwun Mbak Ayu. Niki gandeng anu Mas. Nggih. Garwane rak saka Banyuwangi to. Nggih, leres. Nggih, niku
Aku tak ngaturke lakon Banyuwangen sik. Siap, siap, siap. Nggih, ayo aku nyuwun Mbak Niken karo Mbak Eka prihatin sih gen jejer ning kene. Nggih, nggih. Monggo, monggo. Mataram turuk. Yo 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 ae a o a Belarak disampirke Selamat malam Mbak Eka. Inggih, selamat malam Biung, Mbak Ibu. Sehat? Pangestunipun sehat. Alhamdulillah iso sowan rene panjenengan diarep-arep kalih besane Pak Cip sing saking Pacitan sing rikala putra nomor 2 kula ya karo Mas Yuda ditimbali sowan rene. Nggih. Tahun 2019 menawi mboten kenten. Nggih, heeh. Mila niki diaturke lelagon Banyuwangen kula nyuwun gerajakan Banyuwangi nggih. Inggih. Men dibawani saiki tak inconke Mbak Niken tak inconke karo Mas Yuda. Nggih. Eka tak enconke rombahe. Ayo kuwi. Ya, Mbah. Karo. Ken, awakmu ya penak munggah derajat untuk bojo iki. Mau kan karo kene to? Heeh. Lah aku ki karo otok ongrok iki piye? Otok ongrok. Nah, pengalamanmu piye? Pengalamanku Selama sama dia. ya anu ngempet. Tak kira kowe mau guyang-guyu ki seneng lho, Ken. Ngabur ae. Ngempet bae. Ngempet tuh ya. Ora apa-apa kae ditelateni wae. Nggih. Ya ta, enake ya mung kuwi. Aku kan ora iso mempermak ya wajah kan dipermak ya wis angel ya. Sangel. Lepis yo piye diper. Iki anu kok Ken rapi kok. Ora gur jarik tok sing diwiru, rai barang wirunan to. Ngenyek, rai kok diwiru ngenyek to. Anu rapi, piyai sing rapi. Ya, ya. Kowe kuwi oleh aku wis bejo kemayangan lho. Waduh, duh, duh, duh. Lah kok iso bejo kemayangan iki lho. Lho wong entuk wong gedhe dhuwur kene kowe kita kowe. Dhuwurmu sak meter kotor. Lho kok Namanya perempuan ki nyepelekne. ya ngono kuwi. Jenenge body swimming ya Mas ya. Body swimming nggih. Body swimming, Swimming kuwi. Malah renang iki ngopo ya. body swimming ra oleh ngono kuwi. Wis, saiki memperbaiki keturunan. Umpama sok Mas Mondo karo Eka ki anak-anak, ya ta. Nek wedok ayune kaya mboke, dedeke kaya bapake. Lah. Ngono ya, dadi Ngono kuwi. Api lah nek lanang. Nek lanang ya baguse kaya tanggane, ya ta. Lah ning kondase anu ndas katembat iki. Berarti tanggane ganteng-ganteng. Ya Mbak Niken diwiwiti sik. Yo, Nggih. dibawani umbul-umbul belambiangan. Nggih, dipun jenglengaken. Jengleng no. Siap, siap. Maneman Cocok, wana ae. Niken. Niken ora dijengleng. Membiat mayone man. Monggo Mbak Siap. Niken sing jengleng Mas Yuda. Monggo. Siap, Ya. siap. Mambiat nemayan Nimbali Mas Yuda iki cucuk. Waduh, telak tenan. Nah, Nimbali Mas Yuda karo Mbak Niken ki cucuk. Cucuk. Sing putri suarane ayu, Nggih. jogetane apik, Nggih. sing lanang bagus, jenglengane ya jos. kula Kula nggih bojo kula nggih bagus kaya tikus. Ora apa-apa enek. pancen bojomu kuwi kakus. Bagus. Jumbleng. Ya Mbak Niken, suarane. suarane Suarane yo tik yo. Belambiangan Yo. Enak aja. Ayo kae ganti. Eh, Ayo pasangan iblis ya, ayo. Ya aja iblis paling ora ya gundul pringis ngono. Iya Kak, nyerah. Kosek. alah lah. Ngenteni kok ngenteni sik. Apa kok mesti dhisik. Mas Mondol, wong ki aja anu ya, aja gelo. Iki eneng bebungah. Lho, sik. Nah, kan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wilujeng Mak Jangik saking
Biro perjalanan wisata CV Rian Tour. Oh nggih. Mas Rian. Bayem Kalang Ngawi ngaturaken selamat menempuh hidup baru untuk Mas Doni dan Mbak Wening. Lagune manut. Lah iki lagune Gerajakan Banyuwangi. Mas Mondol, Nggih. didum sing rata. Nyok kene. Wiwit saka Mas Yuda niken karo Eka. Ayo. Didum sing rata. Didum kok kene gen adil. Nah. Kabeh iki kudu eneng anune. Nggih, awakmu. Ya. Oke. Makasih. Ya. Ya Kak, ya Kak. Nggih. Kirang 100 Mas. Bati we. Kok kene kono lho kok iso ngantek ilang iki lho kok aku 100 sampean piro? 1. Sampean piro? 100 rata. Wis rata kok iso. Jam rata lho. Wonge papat kok. Oh, kleru kok kono ganti dijaluk ditum kok kono. Balik. Kleru itu. Biru leh ngenduk. Ya. Baik kasih. Nah, Nah, siji, loro, telu lah, wis pas. Mas ta? Panggah kurang. Kurang 100 kok. Kok tengah. Bela Kudu dine. ngono iki kan. Kok mandem ngene kok sok kleru. Tendang. Ayo. Siji, Nggih. loro, telu. Panggah Pas. kurang. Kurang piye to? Sik kok sok. Oh, sik. Iya ta belene to. Umpan kabeh wis. Nesu lho. Kok nesu? Nesu. Enggak masih to ditum. Nggih. Ora kok siji ora Yo. kabeh. Yo. Yo Monggo, Kak. Pak. Monggo, Pak. Nggih. Nyerah. Monggo Mas Mandol, nggih. Pak Cipto. Kula dereng. Nya. Gua ndak nangis iki lagi. Kalah. Alah. Tenang ora iki. Tenan, mbok yakin. Hujan ora iki. Ora. Sumpah. Iki nang kene to? Nggih. Dudu dekmu to? Dudu dekmu iki. Mboten. Nah, aku ya ora duwe. Delalah aku nemu tak jipuk. Sah. Lah wis syukur salahe randang. Wis. Randang sipet to. Walah. Jangkrik. Tapi sampean Mulane kula nyok dilonge iki dadi Kono iki dilungi 100 ning kon nyusuki 95 karo Mas Bayu. 5.000 cik butuh. Ya Kak, ya Kak. 1000 nggo Pak. Nyeram. Yo, kaya ngapa, Mondol? Ya. Mungkin. Gurene aku lak bojomu. Dhewe Gawak kene sing wedok. sering ilang kuwi nek nggo dhuwit sering ilang gawakno ae. Nah, Nggo contoh mantene. contoh mantene. Ya Kak. Doh. Ya. Nyeram yai. Posik. Osik ta urung lho. Yo, Nuswan. Noswan toro. Nyeram, ayo Nuswantara ya. Ya. Ya, niken. Mbok kaya Cak Yuda lho, polahmu wis kaya wong step. Mak kutik. Kaya aku karo Mbak Nika ini wonge serasi, pomo mlaku bareng no ibarat Romeo dan Juliet. Sama-sama mlaku bareng. Wah, Mbak Eka badhe guak batang nggih. Batang untung pecah. Iki ora Lah batang. kuwi apa? Iki calon batang. Ya, Mbak Niken. Ya. Banyu. Banyu Kalon lan gunung wetan. Delok. Nek, Delok kuwi lho. Maneh. Gaya tok. Untuk Semangat ya kita Semangat. ya. Kita Ayo. keluarga yang semangat. Karo ngisi-ngisini aku kowe. Kowe apa tak Semangat ngono niki. Karo ngisi-ngisini aku ning kene dadi aku bojomu aku mbok kanggo ngisi-ngisini kowe lho sedas sembodo dadi wong krungu lagu. ora sembodo. Sini wong. Mela. Aku urung. Kan kowe aja melu tak wae ambune lho. Wene, lambe
lambe apa rambut iso dijambak. Tak omong dhewe. Ya enggak. Oh ya aku mang lho. Belah. Semangat. Belah. Iya. Lar-lar ketut. Lan kidul. Gara-gara kowe. Tumbasan pinten pemunyuke niku. Kok 50 Mas dengar dhewe kurban tak saiki kok. Yo Pak Diken, yo Pak Diken. Kaliat lima Mbak Diken Mas Yuda, yuk berdua. Yuk. Aja takon seneng susah bisa Yo Eka, tanah India. Rungokno, aku arep nembang. Yo. Tanah ya Oh, ora nganggo kok iki. Ora nganggo to? ora. Kok nganggo to? iki ora gur kemajon nggon senggake tok. Iki raine barang ya Untumu lho kemajon. ora Mas. Kok iso ngawur lho? Iki ora untung kemajuan. Lah nyapa? Raine sing kemunduran. Ya tanah Tanah India. Gumaliaring. Gumelare. Pasne to dipasne. Mesti. Dipasne. Gumaliaring. Gumelaring. Gumelare. Utung wate. Kaya kaya canting jali. Jane Yo. cangkem. Ya Mbak Diken diteke. Monggo. Ora entuk apa-apa. Taman Sari Nusantara Belambangan, belambangan, gumelare Taman Sari Nusantara. Belambangan, belambangan, gumelare Taman Sari Nusantara. Pandangane seneng sesayara takon takon wis pirang-pirang siapa urut taun kasih Monggo yo diaturke gerajakan, Con. Monggo yo. Yuk, alat banjote. Gerajakan banyu
pisan suwuk. Terima kasih matur nuwun Mbak Niken karo Mbak Eka. Malik pelok ayo. Malik pelok Mas Teki. Monggo. Hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'mal nasir wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Pasti Allah sesembahanku ingkang tertulung marang aku. Ora ana daya linangku kajaba saking Allah kang maha agung. Satularaken kejanganti kliru mong Gusti Allah sesembahanku rintan lan dalam manglimang waktu kanggo mrasta bongkar lan nafsu. Aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalam manglimang waktu kanggo mrasta bongkar lan nafsu. Sumanggang terus sumbar